Ing dawung ana rondo jenenge Sablah. Awake lemu ginuk-ginuk, solah bawane tregal-tregel gemesake. Nanging ora mergo awake kang lemu, dheweke diceluk Sablah. Wiwit awake durung bedah, dheweke wis katelah Sablah. Yektine mono jenenge sing asli Salbia. Sablah duwe anak lanang siji, Joko Kemolo-molo, jenenge Bejo. Jejere bocah desa anak rondo, Bejo kagolong bocah sregep nyambut gawe. Daud, macul, ya wis kulino. Senajan ora duwe garu luku dhewe, yen kon mocok garu ngluku ya bisa. Pokoke serabutan pagawean apa wae gelem nandangi. Malah dheweke duwe sawah uga sak lupit tinggalane bapakne Swargi, uga digarap dhewe ora disewaake. Babagan ibadah, Bejo ya seneng salat berjamaah lan sregep yen diajak melu pengajian. Mung emane yen pinuju prei utawa ora ana garapan, Bejo seneng dhewe. Lungguh tenguk-tenguk ing lincak teras omahe. Pandulune nerawang adoh, saja ana masalah kang lagi ngubet atine. Emane meneh, sifate katutup, ora tau bloko marang simboke utawa kanca-kanca rakete. Pele tole, kowe iki jane mikir apa to? Kok saja ana masalah kang lagi kok adepi? Mbok yo bloko wae marang simbokmu iki. Cerita. Sopo ngerti aku bisa urun rembok kanggo ngudari benang ruwet kang katone ngubet atimu. Ora ana apa-apa kok, Mbok. Ya mung saya mergo kawit tisu rada sengkut nggonku macul ning sawah. Saben-saben ditelese wangsulane anake lanang ya mung tembung-tembung ngono kuwi wae. Ora gelem bloko. Parandene sing tuwa ya ora kembo. Ing kalodangan liya, Sablah takon meneh. Le dole. Apa kira-kira kowe seneng numpak Honda kaya kanca-kancamu kae? Yen pancen bener pangrasamu ngono, sawah sak ilat tinggalane bapakmu kae tak dole. Si mbok ki kolehe ono-ono wae. Yen nganti sawah kae didol, lanjur sing arep kanggo cagake urip awake dhewe apa? Apa mengendelake oleh kuburan Daud lan macul oleh-oleh ane simbok buruh matun lan tandur. Ya, yang tansah ono sing buruh hake layan ora jur kepriye. Karo meneh mbok sing jenenge Honda, Suzuki, apa Yamaha kui rak butuh bensin, oli lan sapanunggalane to mbok. Turung yen wis duwe BPKB lan STNK, lah ya isih butuh SIM. Lah marake rebyek to, Mbok. Mancal sepeda ontel wae malah ora butuh tetek bengek, malah bisa ndayani awak bagas waras, sehat walafiat. Senadyan to wis didedes-dedes, si Bejo ora gelem bloko. Nanging si mboke yakin, hakul yakin yen anake lagi nandang kasang soyo. Kanggo miyak wewadi kang lagi digembol anak lanange mau, pepuntone Sablah sowan wong tuwa Mbah Ahmad Sidik ing magangan. Sawise matur porwo madya wasana ing ngarsane Mbah To Sidik, priayi sepuh kang wis dianggep waskita mau ngendika. Ngene yo, anakmu pancen lagi nandang loro. Nanging ora perlu mbok tambahake menyang mantri kesehatan utawa dokter. Jalaran yektine tombone kuwi wis cumepak ing sakiwa tengene omahmu utawa sakiwa tengene dawung. Lajeng jambenipun anak kula niku napa, Mbah? Ya njajal golek ana dhewe to. Anakmu kuwi tombone kabuntel jarit. Menawi mekaten kepareng kula nyuwun pamit badhe madosi tambane anak kula ingkang kebundel jarit menika, Mbah.
dingendikani Mbah Sidik mengkono mau, si Sablah sak tekane ngomah ora seronto. Sak onone jarit kang dilempit ing jero lemari diwetokake kabeh. Dijereng, dijembreng, dititi, digoleki, mbok menawa ana apa-apane. Parandene kabuk, ora nemu apa-apa. Durung marem atine saiki, genti jarit sing diklumbrukake ing waskom. Kaya mau, jarit-jarit kuwi dijereng, dijembreng. Nanging meksa ora nemu apa-apa. Isih durung trimo, malah jarit sing mau isuk dipepe ing memean, dibiak, dikebut-kebutake. Asile, ya jas buka blangkon lawon, sama juga podo mawon, nihil. Tito yen wis ora bisa nemu apa-apa, kawetu pangresula neatine. Oleh ngresula ora cukup dibatin, nanging diucapake soro. Dukun kalipah, dukun saiki ngakali opah. Jarit tambahnya kebuntel jarit. Nyatane jarit-jarit sing tak lempit ning lemari, jarit-jarit sing tak klumbruke ning waskom, nganti jarit sing tak pe ing memehan. Kabeh ora ana apa-apane. Handi lalah kersane ngalah, nalika semono Pak Wokarto buang liwat ing kono. Lah ana apa to yu? Kok ngomong dhewe kaya wong owah pikire. Lah iya kuwi to, Karto. Jaman saiki sing jenenge dukun kuwi anane dukun kalipah. Dukun sing gaweane mung ngakali opah. Rondo Sablah nuli nyeritake kabeh lelakone. Ora ana sing kecicir. Sawise ngerti sak kabeh, Pak Wokarto buang malah maido. Alah yo, kok oleh landep dengkul pikirane sampean. Lah kowe kok malah maido aku to? Alah dek ora. Genahe? Tangane si Sablah dicandak, digeret, diajak lungguh ing lincak. Sawise Brian lungguh jejer ing lincak, Karto genahake. Rene, lungguh. Jane mono ngendikane Mbah Sidik kuwi bener. Ya mong sampean sing kebangetan bodone. Ora ngono to, Karto. Mbok jajal genahno cetane piye? Ngene lho yu. Sing dikersakake Mbah Sidik tombone kebuntel jarit kuwi. Dudu jarit sing mok lempit ning lemari. Dudu jarit sing mok klumbrukake ing waskom. Lan yo dudu jarit sing mbok jereng ing memean. Nanging jarit kang lagi dienggo. Jarit sing lagi dienggo kok iso-isone ing jerone ana tambane. Arek kepriye to? Ngene lho yu. Sampean ora percaya. Nek sampean ora percaya, jajal ngadeko ing ngarep kene. Sawise ngadek, uculono kembenmu. Bukaan jaritmu. Ditantang mengkono, si Rondo Sablah saknaliko ngadek nyat. Nanging ora tumuli nguculi kembene, apa meneh buka jarite. Mbok Rondo jajabang mawingo-wingo. Edan, Boto. Kondone mampang-mampang, karo tangane nudingi raine Pak Wokarto, kaya arep dikruwek-kruweko. Nuli bajute. Aku ngerti. Yen kue kulino kelayapan ing papan palanyahan. Nanging yen kue mentolo akon nguculi kemben. Apa maneh buka jarit. Apa ora teges kue mung butuh nontoni bekak kasku. Dituding-tuding raine. Diundo mono entek amek kurang golek. Pak Wokarto trimo meneng wae. Nanging bareng krungu tembung bekakas. Sak naliko kui guyune ambrol kaya bendungan jebol. Sing ngadepi dadi bingung. Kok malah cekakaan kaya wong edan. Awi tekno sampean wis ngarani dhewe, wis bisa muni dhewe. Ngarani apa? Muni piye? Lah yo kuwi mau bekakas.
Begagas kuwi apa to, Yu? Begagas ya ana nggrok kuwi to. Alah. Guyune Pak Wokarto wutah meneh, malah karo tane gebrak-gebrak lincah. Kondone. Lah yo kuwi to, Yu. Lah yo kuwi sing mbok goleki kawit mau ora ketemu. Lah yo kuwi lho tombone anak lanangmu si Bejo. Mong wae genah dudu bekakase sampean dhewe. Nanging bekakase kenya apa lanjar sing dadi panuju pranane anakmu lanang. Pratelane Pak Wokarto sinambi genti nuding-nuding. Ning si Rondo babar pisan ora nesu. Malah kang sekawit mampang-mampang kaya bala dewa ditantang perang, dadi lemes kaya bala dewa ilang gapite. Sablah bali lungguh ing lincak, tangane ngepuk-ngepuk pundake Pak Karto. Walah to, Karto. Jebul genahe mono. Anakku Bejo wis kepengin jaluk rabi. Kene sampean yo ngerti. Bajute Pak Wokarto karo isih kudu guyu laka-laka. Sablah sing wis ngerti underane perkara kaya kena pengaruh guyune Pak Wokarto. Dheweke melu-melu guyu ngakak. Dadi kekarone padha ngakak bareng. <tuh-tuh>.